ban kok mancing gembos, saya kira kesel ganti ban. Gembosnya bos, bannya bos. Apa lah wae? Ya wes, untuk kon desa ngono lho. Halah. Bani gembos lho. Gak kena wi po. Ketoke wi bocor neh iki. Dilemu. Ora dile. Tempe. Wapene sesuk ngono lho. Alah, langsung anu. Dene lak medeni mau ning gopat. Arep bacok wong. Terus saya lagi cekeli dulu aku tak anu tak cepana jajan ini anu bu Pira setengah po? Lile. antara bulan sisa iki nek anu engko digantine ya percuma. Bulan bulan teko Paling sesuk. Sesuk. Soalnya jadi bulan Lagi dek kapan iki? Ke dia apa tuh Mbak Min? wis gak percaya Tak embah lu. Jangan tawa le lo. Awak ini sarapan Lah, apa jantan gak matuk sayure kabeh jeneng jero tambang. Senang. Jenang. Jenang iki jenang. Lah. Jenang katel tel. Dah, kan kene tambung depan apa tak diangkat gerang? itu rodoknya Ora kita tangkap. Yo mubul. Buah bani kompo terus ya mendino. Bawa lebih neng kresek awate kresek. Donat ya neng. Gerak nanti. Ya Allah. ya Allah Astagfirullah apa susah nang Susah. ditinggal buntote Aduh. kok sampai bedas iki Bebas Mas Wi. Ketoke. kena di kompo tapi panggas gembos Mas gak yakin Kok Eci gak neng. Anu, apa ki jenenge? Gedang karo gedang tak? Gedang karo gedang. Lah biasanya direna-rena lho. Nyah. Lah gedang karo tiwasar tawa-tawa karo rokok lho karo kok sik awe gembos nah bos mantare untung guys kondisi lho lah andese copot nebas Mbak, lombok piro? Aku wingi pesen lombok piro? Oh, kae iki lho. Wis nomo panjaluk, Mbak. Anu. Mambu ora kilo kanggo ngawan. Ora. Mandakku yo mbok Piro iki? Ora iki. Nek jagung ngene jono ngenteni bothok aku ngebane ndara pesen mbok enteni tok. pesen dek sore kudune. Anu lek piro iki? Molong ya. Hai, mau beli apa? Bu. Apa pikir? Heh, pikir. Anak pesenan.
Lambamu paling ki banyak bocor. Wong iki lho tantani katir kok. Yo. Habiskan. Yo. Mbak Ibu. Yo. Aku satu, Bu. Beli apa, Bu? Picer lah. Bu Puri beli apa? Risol. Tekmu nang aku. Mayor apa? Wortel karo kentang. Pira iki kemarin padha ada. Kita lho. Basit. Hei. Kentangnya iki sate pira? Ini lombokmu lagi jajan. 5.000. Tawaran sawah lho. Lombok medun 2.000. Apa ini sing medhot iki? Yo, ya tak ceritakno. Anu bojone medhur. Dia 3.000, Mbak. 2.000 ki. 5.000 ya. Apa? Telur apa? Papat, songo. Terus dadak. Nasi goreng. Ini mama ya? Wes. Lagi Jangan jam piro? Jam 7. Lha iki lagi jam piro? 1.000. Itu lagi jam 6. 2.000. Sing 1.000 puri nakno. Kenapa lagi sadra? Jangan. Elek. Ora lah, Bos. Tanya era nasi soalnya. Kok loro ngados? Aku malah lagi tangi. Lah ngono wis. Ini wis. Adik, tan ngono. Kerja keras, Bos. Masa? Berarti 13. Rezeki tak tontang lambemu. Ayo. Coba. Lebat kuwi lho 200 lho. Sik madul lho. Alah. Tontang cangkeme ae. Ngono Bos. Jadi iki aku anu sih Bos. Nggih. Tak ganti apa libur sih Bos ale anu apa ale ban bocor terus Bos, bocor terus kingko insyaallah teko banku iki banku kingko teko aku mendingan nunggu sing ban anyar iki ben gak bocor-bocor Bos ben apa ben menak padang mergawe ya alhamdulillah dikopong wong Bos dasarane di dasaran kene karo nunggu ban sik bocor ganti Bos tak koning ben tukang ganti Bran siapa malah nang ngene kacang iki lho Tambang, Mbak. Golek dhewe kono. Ane menak ngene iki lho ya. Menak di dasarno ngene iki. Kamar wedok esuk. Alah ora neso nek bengi ya ora edok to. Ya tapi kan akeh esuk. Oh iya. Ngene-ngene. Iya, Bos. Oh, tempe iki nang guri. Resek ireng. Iki aku meh ngebel di kaneh pisan. Lagi mulai. Lah kondi. Yo kok kene ya. Heh, Bu. Ora nenek. Lho, lha nek dine Nang nglantung. guri dia bengi iki apa wis ketutupan Nek bengi wingi karo aku. Jam 2 karo mulai. Urung, nah aku mulai jam 3. Berarti kuwi. Ora. Ndek bengi aku arep njupuk center. Jam, tapi lagi jam 10, setengah 10. Enggak senterku di sore kan tadi kayak gini Mbak. Lah, arep tak jupuk ki wis minep. Aku. Undane loro. Aku di bengi arep njupuk center. Mending nek di dasar ngene iki. Langsung dasar ngene buka pasar yang kene, ya. Biyen pasar, Bos. Iki biyen soalnya ya pasar kayu. Tapi pasar kayu. Ngono. 10, 12. Di berhubung bane bocor iki di dasarane kene sik, engko setelah
bani dadi kingko di pasang nih itu bos keliling bos ya jadi keliling mana bos pasang ini bos kalau lihat sunrise. Oke, sunrise udah iso menangku bos asoy bos. Aduh sosek aja lemu sarapan sik kok iso. Ratus sik malah wis sarapan dhisik. Aku lagi tangi. Ada betul ya. Tan. Anu polisi. Tapi balik sok kapan, Be? Somben. Rasa balik sok emben. Aku ndek mana aku ndek minggu. Lah nyapa? Lah nyapa wong arep nggone dereng arep dadi nganten arep balik. Ngono. Randu duit lah. Nang omah sementing mangan wis to. Duit. No bos. Terus ini nasi 4 likur selawe. Kayak gone bos, kalau bos. Duh. Perapatan aku. Kayak gone bos. Ya sewu ya. Kesrekin dikit. Kesrekin Ngono. Saya aja mantuk. Tuh, bos, jadi ngono bos, ki kontennya tak kira pakai bos. Pokoknya sekian. Terima kasih. Jadi asa. Salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.